Jumeneng tak mbageke sing putra daerah dhisik. Nah, sugeng dalu Mbak Tati. Sugeng dalu Ki Geter, Mbak Limbo, Mbak Cange. Sehat. Alhamdulillah sehat walafiat. Jebule ya ora kudanan. Napa mau kegrimisan sethithik. Ora apa-apa kegrimisan sedhela ki malah anyep ya pirang-pirang dina ki hawane sumuk. Sumuk nggih. Nggih. Entuk udan nek wis rampung wayange wae nggih. Muga-muga. Nadyan to hawane sumuk ya ora apa-apa dirasake ya. Sumuk ya kipas-kipas kaya Mbak ya, kipas-kipas. Apa ya do kipasan iki. Wah iki panjenengan ning wilayah panjenengan dhewe. Nggih, menika wilayah Kulon Progo, nek kula kan Sentolo. Nggih. Padha-padha kabupatene Kulon Progo menika. Kak guyang-guyu napa ya, Mas? Ayo aku gumun karo panjenengane Mbak Tatin karo Mbak Elisa lho. Le ngatur jadwal iki lho, Mas. Wingi bar ning kono mlayu ning Temanggung, mlayu ning Ponorogo, Jakarta. Mbak Elisa wingi bar ning Jakarta ning ngene Taman Benyamin. Heeh, wis tekan kene ngerti-ngerti. Wah, Mbak Tatin niki menyapa warga panjenengan. Nggih, niki luar biasa. Niki Pak Geter menika ingkang rawuh kathah sangat menika nek umpamane ora nang lapangan wis kebake ramum gandeng nang lapangan wis kebake kaya ngenten iki to. Upama sida nang balai desa ngono piye? Ya ramot pokoke. Niki wis dipun streaming kalian Dalang Sena channel nggih niki ya wis pirang-pirang sing ndelok. Pripun kabare Pak? Sehat to Pak? Alhamdulillah. Niki kenal kalih kula mboten? Ora to? Ora, wong aku ya ora jarang nang Kulon Progo. Sampeyan ki omahe Kulon Progo kok dadi ora preso ya kenal karo sampeyan. Ya lagi mboten mesti dilalai iki kok ya mbok ora ngerti po sentimen po kepiye kok aku ora tau nang Kulon Progo ya ngopo ngono lho ya. Piye ngapa? Delik. Mbok menawa nek sampeyan le pasang tarif nang kene kelarangan barang. Larang ora nang kene. Kok ngandake tarif lho. Napa kula larang Pak Bu? Larang ki piro? Wong ya nah wong kena dicicil lho wong larang kok. Monggo sampeyan ya wis tau ngendika karo aku, pokoke nek daerah Kulon Progo, khusus Kulon Progo ki pokoke ora pasang tarif, ora pasang budget mergo neng wilayahe dhewe. Nggih, pokoke enten pundi-pundi mboten pasang tarif anggere cocok ya mangkat ngoten niku. Berarti ki bengi ki cocok wong mangkat. Iki cocok banget. Wah, ngono. Lah ya piye meneh wong ya? Jenengan nggih cocok to, Pak? Alhamdulillah. Sing penting kabeh cukup. Ning saged mlampah. Menika nggih ulang tahun Ngesti Harjo. Sing kaping pira? Sing kaping 76. Derek ndedonga mugi-mugi sedaya masyarakat wonten ing mriki tansah pinaringan ayem tentrem. Nggih lancar rezekine nggih Pak Bu. Nggih benjang nggih apa jenenge nanggap wayangan malih. Nggih Pak Lurah. Dalangnya ganti mboten. Bintang tamune ganti mboten. Ganti wong larang kok ta. Wong urung kenal kok wis muni larang. Sesuk nek jajal jenengan duit apa jenenge ndek kersa nanggap apa duwe apa gawe coba nanggap aku jajal larang ora. Sing larang iki Mbak Elisa lho sing saka luar kota. Ayo, sampean wis tak aturke wong nang omahe dhewe padha karo. Nggih, pokoke nderek memuji, nderek ndedonga, mugi Desa Ngesti Harjo meniki tambah maju, tambah berkembang lan tambah pokoknya tentrem ayem tentrem ya sa. Nggih, amin. Ya, ganti Mbak Elisa. Oke. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Pak Geter, pripun kabare panjenengan? Wah, ketemu. Sehat nggih. Matur suwun lho kalau wingi pun dibantu. Dibantu apa? Loh, anggen kula mayang. Jenengan niku kan selalu support ngaten lho. Kula aturaken matur suwun ingkang kathah Pak Geter. Wah, wingi mayang. Ayo mayang dadakan to ngerti-ngerti. Kurang rong dina lagi telepon aku. Wah, sesuk aku ajeng mayang Pak gaweke naskah nek dilalah aku wektune selo. Lah dilalah niku nggih. Pas niku nggih dilalahe mboten udan, mbuh nek naskah saking Pak Geter niku mboten udan biasane. Yo mung ngepasi wae. Niki nggih mboten Jawa nggih. Alhamdulillah mongko kula tadi waktu sebelum masuk gapura itu hujan Pak Geter. Oh, iya, tapi masuk kompleks ini kok nggak hujan, luar biasa. Diberkahi mugi-mugi lancar menika anggenipun gelar Ringget Wacucol dalu menika saged lancar nggih sedaya mawon. Wah, melu seneng remen menika saged gelar budaya. Salah setunggalipun nggih wayangan menika.
Nggih niki kula nderek tepang kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, rumiyin anu napa nggih son nderekaken Kiseno. Saderenge nderekaken Kiseno nggih nderekaken Pak Geter menika, Mas Keswan nderekaken nggih sinten-sinten. Wah, ya syukur nek isih kelingane babat-babat biyen. Oh, lah nggih jelas menika. Sampeyan ya ora ngilang-ilangke to biyen melu aku jaman durung kondang, durung dadi bintang tamu. Iya. Sewengi bayarane sih 180, saya kelingan sampeyan. 180 sing 30 ki jarene nggo bensin. Jadi neto itu 150. Kandeng nganggo motore Supra X sing ora terlalu akeh ngentekke bensin, dadi bensin 15.000 wis sedeng kok, Pak. Dadi 100.000 kan yo sok ngindani aku biyen bayarane yo 150 biyen. Nggih, sprene ya Cik 150 to ya. Nah, iso. Kowe kudu kelingan ngono jenenge ngono proses. Proses. Kula kalau kewates juga ngikut. Cara wong menek wit kambil ki pokoke sepapah mboko sepapah sedikit demi sedikit. Ngerti-ngerti cingkrik tekan dhuwur kabeh mboko boten. Nggih, dilalahipun dalang Jogja itu juga banyak. Jadi sing marake saged kondang menika nggih salah setunggale Kiseno tapi nggih banyak elemen-elemen lain termasuk dalang-dalang lain yang bisa membantu sinden-sinden juga muncul di permukaan ngaten niku. Riyen nggih nderekke Pak Wisnu Toyan kula niku nggih 180. Amit-amit karo kok ya diomongke kabeh ya. Ya iki awake dhewe ya amit-amit karo adiku sing saka Toyan sapa Ki Wisnu Hadi Sugito mergo wilayah kene iki sak kiwa tengene iki pasarane ponakanku Ki Wisnu. Ngopo kok aku muni ponakan? Mergo aku karo Suwargi Ki Hadi Sugito iki pernahe misan. Misan itu apa? Misan itu dadine piye ya nerangke piye ya ngene iki. Sedulur naksanak. Sedulur ketemu apa gitu. Dadi Pak Gito kuwi karo bapakku ki Pak Gito kuwi pernahe ponakane bapakku. Dadi ibune Pak Gito Suwargi kuwi karo bapak kuwi tunggal simbah. Oh, mumet ya? Angel kok. Angel ya? Wah, dalang Bantul, dalang Jogja iki ruwet kok. Kebanyakan itu sedulur. Mergo biyen ya kaya wayang ngene iki. Ponakan dipek bapa pamane, nak sanak dipek dhewe. Oh, gitu maine. Ha contone saiki ngene, Pak Suwargi Pak Timbul. Nggih. Kae Mbak Yuni Pak Timbul kae ibune kandung Pak Hadi Sugito. Mongko gitu. Pak Timbul karo bapakku kuwi nak nderek kaya almarhum Kiseno karo Mas Catur Benyek ngono kae. Oh gitu. Ruwet banget pokoke. Ruwet. Ning saiki wis ora ana nggon wayang kok nggon yoga terus jaman saiki wis ora ana ponakan. Nggih. Oleh bapa paman iki saiki wis ora ana. Nah, saiki ragate soalnya luwih larang, Pak. Ono ya. Kaya mbiyen Iki ono ya. ono isih masih berjalan. Masih. Oh ya. Ulang tahun Estiarjo sing kaping 76 Mbak Elisa. Nggih, wanderek Mangayu Bagya Wilujeng Ambal Warsa. Anggenipun nika ulang tahun kaping 7 enem. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat ingkang sampun makempal wonten lapangan sing jewembar sanget. Tok genahke Mbak Tatin le omongan ki ting pecotot iki aku dhewe ra iso. Aku wis betina krungu dadi aku wis paham. Panjenengan paham mboten Elisa mengal napa? Paham to? Paham Pak. Wis iki kaya kanca sempak ro aku wis paham. Coba jero. Sempak ki apa? Semangat ro kumpak. Carane pahami njaba jero tulus ati ngono lho. Tulus ki sapa? Bojomu. Iki kok yo dadi karo masyarakat kok yo sempak iki ya. Iya no, kan paham. Aku senadyan ting pleketot ning isih basa Jawa kok. Dadi rada mung miring setetek wae. Sethithik setetek. Nggih. Iki beda arti lho, Sa. Apa? Sethithik karo setetek iki beda. Bedane. Nek sethithik iki sithik, nek setetek. Piye. Lan rangke piye? Kok juk Nek setetek ki artine kene aku njaluk. Oh, memberi. Mbak Elisa. Ora yo. Panjenengan wau ketemu kali Pak Lurah mboten? Ke panggih pun foto niki wau. Sik tesih enom niku wau to. Awak wis tak terangke Pak Lurah. Pak Nur Widianto kuwi lurah sing paling sepuh dhewe sak Kulon Progo. Lah nggih. Mbok katuran pinarak wonten mriki Pak. Nyawiji wonten pepanggungan Pak Lurah. Mumpung niki wargane do sami. Nggih Pak, monggo Pak. Sik enom dhewe. Ayo Pak. Monggo Pak Haji Nur Dwianto katuran minggah panggung. Mumpung menika kleresan wonten Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Nggih, monggo Pak Lurah. Nggih, monggo dipun sepoti kanca. Serepek nopo. Turuk.
Ya, dipun rencangi sinten ngoten, Pak? Monggo, Pak, dipun rencangi kalih bendara, Pak. Nggih, leres, Pak, lewat mriku mawon. Kula papak. Nggih, Pak Lurah, mriki ta. Risak. Mriki Pak tengah Pak nggih. Nggih, tasih timur ta, Pak? Nggih. Nah, nggih. Ayo. Sugeng dalu Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Sing Pak sing mungkal mriki nah. Nggih. Ketoke langsung niki wedi napa lingsem? Ampun wedi lho, Pak. Nggih. Niki pun jinak nggih. Amin. Nggih, aman mawon. Nggih. Niki nderek tepang kula niku Elisa Pak Lurah. Nggih. Nggih, sik menika Kula nderek tepang boten. Kula sinten Pak? Mbak Tatin, kula anu sowan mriku teng dalem. Oh, nggih ta. Nggih. Lah kepanggih, kepanggih kalih Tatin kalian mboten. Pak Tulus. Ah, Tatine ten pundi? Mbak Tatin nembe nganu sare ngoten sarene. Janjane mboten saren niku nembe ucek-ucek nggih mepeni anu. Nggih, leres niku. Nggih. Nggih, sugeng dalu Pak. Matur Nggih. nuwun. Mbak Ibu sedaya sampun saged rawuh wonten ing lapangan menika kula atas nami warga masyarakat Kalurahan Ngestiharjo ngaturaken matur nuwun ugi Bapak Dalangge Geter ingkang sampun menghibur masyarakat kula masyarakat Kalurahan Ngestiharjo lan ugi sak kiwa tengenipun. Kula cekeling ya Mbak, kok suwe-suwe kok ndredeg to Pak? Nggih. Mboten sawedi. Tin, ora ming dedeg iki mergo arep munggah iki mau mbok menawa wis grogi dhisik wah arep ketemu karo Tatin karo Lisa. Kagungane keris nganti kualik lho mbok tok benake Ora, dhewe. Mak. Dibenake Mbak Kerise to. Mak, kerise Aku kula mboten benake kepenak nggih. aku. Nangsal mboten. Saged mubeng to menika. Wah. Wah, pun kulino ngubengke nak Tatin niku, Pak. Nek dhewe nggih mboten saged niku. Nggih, saged niku. Nggih. Masa jenengan iki pun mubeng-mubeng kok mboten krasa lho Pak niki jan kula benake Sampun. rada tunggahke. Ngaten iki. Jane nggih. nyanyi Nggih, ngaten. pun bagus. Mbah kula ajeng tanglet panjenengan dados lurah wonten mriki pun pinten tahun. Kok Mbah ta mbok Pak ngono lho. Oh nggih, nggih, Mas. Sedaya Kakak. sami mbah kalian kula Lah, menika. lurah itu Nggih. biasanya dipanggil Mbah Lurah, Iya, itu biasa di biasa. Nek mana-mana. nek dereng sepuh to Pak? Sampun. Sampun ta? Nggih. Anu open Yoswane pinten? Niki kok Sak ndred menika swidak songo. Saya tidak songo, dados lurah pinten tahun? 6 tahun menika. 6 tahun, nah berarti masyarakatipun masyarakat wae ket mau iki. Masyarakat. niku tresno sanget kali panjenengan lho Pak Lurah. Matur nuwun. Nggih, sing dipercaya panjenengan. Nggih. Pon pinten kali niki nggelar wayang selama dados lurah? Kaping kalih. Kaping kalih menika luar biasa. Benjang ajeng nanggap meli mboten. Insyaallah. Insyaallah nggih Mbah Lurah, nggih. Pandungane panjenengan buat masyarakat. Amin. Mugi-mugi saged kasembadan sedanten Amin. mawon. Pun ndredeg saya ndredeg aku ya ora kepenak Mbak Aku iki. ya kowe sing nekoni aku krekane arep nyekeli ben ra ndredeg ngono lho. Kula cekeli nggih Mbak. Anu mawon supados mboten ngerogi Mbak Lurah remene lagu napa mengke kula anu kasih. Nggih, mumpung ketemu Kula Pak. niku Nggih. mboten anu mboten ngertos kalian lagu menika. Oh nggih. Oh, Nggih. ngertos Dados pokokipun hiburan niku nggih asal dirungokke kepenak. Nggih. Niku kula pun remen. Wah, Dados niku mboten sing iso sae. ngarani napa mawon ya pokoke nggih. sedaya sae ngoten mawon. Lurus iki Mbah Lurah. Nggih. Oh. Nek jenengan mboten tahu ngerti lagu-lagu Mbah. Mboten. Ning ngertos nyawer mboten Mbah. Mboten lah, kula mboten Oh, mboten Mbak tau Tatin gerak-gerik ki lho. lagu menika. Oh, mboten ngertos nyawer to Mbah. Mboten. Nek mboten ngertos kula kandhani Mbah. Nggih. Nggih. Nek nyawer niku carane Pak Dalang urek-urek minta lagu nenen yo nggo amplop niku diiseni godhong Pak. Wah, dilalah godhonge mboten beto.
Nek cara Mbak Elisa. Lurus ya. Nek cara Mbak Elisa ki dono ki ana pira Mbak Elisa? Dono carane niku wonten 3, panjenengan pun dono niku pangandikan katur masyarakat menika para warga. Ingkang kaping kalihipun dono swanten. Nah, menawi mboten saged dono swanten diwakili mboten napa-napa. Sik kaping 3 dono wewe. Padha wae nyawer niku wae lho, Pak. Lah nggih. Mboten Mbah niku bercanda. Bercanda. Napa jenenge? Bercanda. Niki namung nggih gojekan, nambah pasederekan. Ingkang Mbakku matur suwun sanget sampun nimbali dhateng kula lan Mbak Tati. Amin. Mugi ndadosaken berkah nggih, Mbah. Saake iki kaya Mugi-mugi Kula cekeli Mbah lah, Mbah. Tatin kalian Mbak Elisa. Saya tambah terkenal, saya tambah majeng. Jadwalnya padat. Amin, Mbak. Rezekinipun kathah lan saya tambah istiqomah. Amin. Pangestunipun, Mbah. Jenengan ajrih kalih kula to, Mbah. Kok raket mau kok ora gelem ngematke mbok mang matke sethithik to, Mbah. Sing enem apa sing sepuh? Ayo sedikit sing enem niki sepuh. Lah, jenengan milih sing enem napa yang sepuh? Nek sing enom rada cilik. Milih kabeh. Waduh. Milih kabeh Esa. Napa tesih kiat kabeh, Pak? Mboten. Kaya Mau milih kirungokke swanten niku. Oh, alah nggih. Niki saestu mboten nyuwun tetembangan. Mboten kula mboten ngertos menika tembangan. Napa ceblak-ceblak suweng? Laturi caping gunung, napa gubuk asmara? A. Caping gunung, B. Gubuk asmara, C. Pilih yang Podang mana? kuning, D. Manut. Sedayanipun maupun kula nggih seneng. Oh, nggih. Wah, kok lek kepenak, Mbah. Sedaya iki mau pira to? 3 to saji lho berarti sekitar anu Pak. Pira? 600, Pak. Oh, nggih. Nggih. Pun kula wakili kalih rencang-rencang panitia kok. Siap. Siap sendika dawuh Mbah Lurah matur nuwun nggih. Nggih. Matur Matur sembah nuwun nggih. Sampun pitados kalian kula lan sedaya kemawon nggih, Pak. Nggih. Nggih. Sampun, Pak. Saestu, Pak. Saestu. Kowe sing mesake biaya sepuh. Iya, si Mbah Lurah wis gini lho. Ning ya luar biasa lho. Ing atase panjenengan iki uswane semono sih dipercaya karo Nggih, luar biasa. 60 pinten? 69. Hampir 70 loh Mbah Lurah. Sehat Mbah Lurah. Ditresnani karo masyarakate. Caos siapa ya? Dikasih lagu apa buat Mbah Lurah? Kabeh gelem. Apa? Podang kuning. Apa, Pak? Podang kuning. Ya, spesial mana buat Mbah Lurah. Ya pokoke ya mengko dipinangkani mbok siji. Siap. Dienggo buka rasa sithik no iki mumpung ana layang disertai tulisan karo nyawer iki nyuwun lagu siji pepeling loro gubuk asmara saking Pak Marwoto Juragan Kelapa. Nggih. Wah, Pak Juragan Kelapa. Nyawer 300.000. Oh, nyawer 300.000 Pak lumayan. Marwoto napa Narwoto? Marwoto. Mugi-mugi laris manis anggenipun dodolan degan. Nggih. Wah iki apa gelo Marwoto trek Sari 6 Ngestiarjo blok 5 RW 02 RT 06. Ya, monggo dilarisi ke lopone. Ya. Ya dienggo buka rasa lelagon sing umbul donga dhisik wong ya iki ngersake pepele. Engko lagi gubuk asmara barang ya ana iki. Siap. Ya ben diselirani Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Ya di para-para le bawa monggo. Rukun Islam. Ya alon-alon karo bibikan iki Mbak Elisa. Ha kepike do mlebu ning nggon surjan do mlebu. Oh lah nggih. Napa, Boten Pak? sangu baigon. Jenenge nek nggon aku kepik ngene iki kewan-kewan ngene iki. Kepik. Ya, kepik. Ya kepik. Kewan cilik-cilik namu apa jenenge? Sama semut terbang. Semut terbang. Disemprot ki lho, Mak, ben ora mlebu ning jero. Entek iki. Oh, ya Ya. tumbas. Wis ora apa-apa. Lima puniki Sadirono sang aku kena cagak kon dene. Iya. Iya, panggunge Kok ya? jembar. Karo cagake lak ya saya gede. Jane Iya, apa karo cagake gede aku ora bakalan aku ketutupan cagak ya. Tolong jalake cilik sama ini kan nek ya masa aku ilang separo. Nek kaya ya nek miring ngene lagi ra ketok.
Telu ya. Wis ra krasa. Ora apa-apa ya. Ah pengine Elisandro statun nang Lembang kok ya. Anang wilayah kok ya Til ya. Iya, rada adoh ya, Pak. Monggo katuran pinarak, Mas. Wonten gubuk kula. Arep tok juga apa? Nggih nek mriki ciri khasé mriki nggih besengek kalian geblek. Jenengan tesih tedas mboten? Nak tempene aku ceh tedas. Ini nek Maksudnya temene tedas. Nek gebleke? Gebleke wis alot malah kelat nang untu kok malah. Jenengan nggih doyan to. Tadi aku lihat besengnya itu tempene ireng. Aku arep njajal piye ngono. Ada putih-putih, Reng. Tapi belum berani coba. Kuwi jenenge sing putih-putih kuwi jenenge kanil. Kanil. Oh iya, kanil. Lah wis tempene wis dibuat dari bengok, makane ireng. Bengok. Bengok. Bengok ki maksudnya apa? Piye lah arep jelaske, Mak? Uwet sejenis kayak koro. Oh ya, delenya ya, kacangnya. Hah? Kacangnya yang beda. Udah kacang. Lah apa? Itu tempe kan terbuat dari kacang kedele, apa kacang koro, apa kacang apa? Kacang bengok. Kacang bengok, bener apa, Pak? Udah toh? Hah? Anggo kacang po? Ngerti ku bengok. Oh, dari Bengok bengok. warnane hitam. Oh gitu, makanya kok encen ireng Tapi mergo bengok. Ya. warnane ireng kok kae tetep gurih. Oh, enak. Jajal lo. Imbo. Belum doyan. Iya. Nah, Sapa dodok apa sapa? Oh, Agus sih. Rukun Islam niku sahatate kang angka dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. ya dadekke lagun pepeling sing nembang ya Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ya, monggo kanca-kanca.
Satu request sampun dipinangkani. Sing saka ngendi iki mau? Saking Pak Marwoto Juragan Kelapa isih ana Gubuk Asmara. Oh nggih. Ya, isih ana meneh iki request meneh, request lagu siji Pujaningsih, terus loro Kitin Sumilir. Kitir Sumilir. Kitir. Terus kaping 3 Lestari, kaping 4 Selendang Biru dari Agus Debu Kelapa dinyanyikan oleh Mbak Tatin dan Mbak Eliza. Ponti-ponti anten ta? Oh, lah niku saya dibapang iku lah. Elok. Kabeh kok Juragan Kelapa sing iki. Juragan. Sing iki Agus Debu Kelapa iki ya nyawer 400.000 apa pira iki? Oh, malah 500.000 iki. 500.000. Terima kasih. Nggih. Pokoknya setunggal boko setunggal dipun pinangkani nggih. Nggih, menika menapa malih? Iki minangkani sing saka Juragan Kelapa meneh wong mau ya sing request Gubuk Asmara ya akeh. Nggih. Pokoke piye loro meneh mengko gek genteran karo sinden-sinden. Oh nggih, siap. Ngono ya. Nggih. Ya, Gubuk Asmara piye loro meneh. Nggih. Ya dibawani. Sapa kowe? Oh ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Ya gentenan gandeng pocong ki ming sithik larikane kok ya. Nggih. Lingsem yen mutan. Ya iki ya senajan iki ora nyawer ning request lumantar WA ning ya wajib diwacake mergo awak dhewe iki saka gedhe kaya ngene iki ya mergo saka penggemar. Ya diwacake mboko siji. Iki sing ora ana jenenge ning iki ana tekenane nek saka Madura tak wacake. Selamat malam Pak Geter, ini saya Pak Zuliono dari Madura. Nyimak selalu, bisakah minta gendingnya langgam rengu mator sakalangkong. Mergo ora nganggo kuning nganggo o. Terus iki saka Pak Suryono Baru Klinting. Sugeng dalu Ki Geter Pramuji nderek wungon lumantar live streaming sinambi dines dalu. Nderek ndedonga mugi paringi lancar sedayanipun lan nderek mangun bagya awit hari jadi Kelurahan Ngestiarjo kaping 76 tahun. Mugi tambah maju. Amin. Ya saka sapa meneh? Wah iki saka LPW Semarang. Oh sing tanggal 2 sesuk wayangan aku iki. Ya ora ngersake lagu. Terus saka panjenengan Pak Amrih Basuki ya iki ngersake Mbak Ayu supaya eling-eling Banyumasan. Yo lanjut. Yuk. Lelampahan kang Coba kare dhewe bareng piye? Nek Elisa karo Tatin ki bareng penak ora coba? Sik wis digongi e. Urung gong, Mas. Sapa ta? Awang yo didengi kaya wangune nek kendange deng itu terus gong biasane. Coba. Sing ngedengi yo lancang kok yo. Wis ngono udah gelut dhewe-dhewe. Iki tresna sapa arepan? Tresna sapa? Bareng ulat-ulatan. Ya. Ya tulus to ya. Yo kah aku nek tulus. Lah sapa? Ya ya. Mamat. Ya. Tresna tulus nadyan ning gubuk asmara. Yo lagune saka Mbak Tati dhisik. Yen liwat aku kelingan gubuk
Iya. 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 Sampun menika Pak Geter. Gubuk asmara. Peling gubuk asmara sampun katuraken. Wis loro iki saka juragane kelapa wis sah. Wis sah. Pak Marwata. Wis sah. Terus ya minangkane saiki sing rada halus sisik. Napa? Saka Pak Amri Basuki mau ngersake eling-eling Banyumasan. Eling-eling Banyumasan. Panjenengan ngancani Mbak Elisa karo Mbak Tatin ngancani Mbak Azu. Terus sing dikersake Mbak Ayu. Nggih, dikancani kok bar adoh-adoh saka Belitang aku timur. Sumatera. Iya. Badhe numpak kapal ya. Badhe numpak kapal. Ngancani Mas Kiswan Mendalang. Ning kena anu to. Jare kena apa jenenge? Apa? Ki lho kulite aku pas ndalang di sana juga herpes ning kon cengel kene. Lah Mas Kiswan juga nggon dodo. Kok iso? Ya, ya iso ngono ya. Ayo Mbak Ayu. Ya, iki gendere wis ning menyura nek gendere menyura ya sepote nganggo nang ning nang ning nang ning nang yuk nang ning nang. La enggal kapakna. Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu, Mbak Ayu. Sugeng dalu. Nggih. Wah, iki Mbak Ayu oleh ketemu karo incone. Sapa Mbak Tatin? Iya. Lah kok iso? Ayo padha-padha elu brahala kiwa karo brahala tengen. Trimo ora Mbak padake brahala. Ayo dicokot wae dalange. Cokoto ya mental. Kok mental? Lho nek iwak wedhus kae. Nek tuwa ora ala to. Oh, dalange berarti tuwa. Tuwa iki santene mah akeh kok. Ra apa-apa nek tuwa iki kentrose gede ya, Mas. Iki cara apa? Cara kambil. Kok tau niliki apa piye?
Ya ibarate. Oh, tak ngono keren lho. tadi Le. Kendose lagi dicokot kepek sik iki lah. Badengan anu perih banget ya dicokot anggrek mak celekat. Yo nang kelek yo nang dodo yo mremen-mremen tekan kendi tobat ya. Ora apa-apa resikone ngono kuwi. Ya sing jenenge nyambut gawe iki. Cokotmu ndak gede. Apane? Kentose. Aneh-aneh. Ya sing jenenge nyambut gawe iki pengalamane pancen yo kudu werna-werna. Kelingan to jaman nang Jalan Bantul biyen almarhum Pak Seno kae. Nang ganjuran kae yo ngene iki dicokot nggon mripat kae. Mripatne langsung Medun. Terus aku kon ganti sedilit kae to munggah sampai meneh. disuntik air. Sampai disuntik kae. Jenengan mboten nggih? Ora. Jenengan bar dicokot ajeng medun mboten? Ah terus atok kon genti bojomu ngono apa? Senyum-senyum kok. Ah iya. Ya bar ndayang ya. Bar metu-metu kok. Ya alhamdulillah rezeki. Rezekine dhewe-dhewe. Lah iya, ra mari. Ya, sesuk meneh kon numpak pesawat ya. Nek numpak pesawat ra sida mayang. Lah ngapa? Lah yo entek. Ya mangkat wong loro ngono lho. Yang penting selamat kabeh, lancar, penontonnya oke seneng. Seko sithik-sithik sesuai ra akeh. Iya, sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Lah ya selangganan to ning kono wis kaya omahe dhewe. Heeh, wis ping 3. Sesuk iki yo bakale diundang rono meneh. Ngopo sing lanang kon ngendang, sing wedok kon nyinden ora ampuh. Pokoke mayang yo dilakoni, nabuh yo dilakoni. Sing mayang sinten? Sing mayang jarene dalang kono. Dalang mriko. Oh, Ning pesawat. pengendange request Keswan sing wedok nyinden. Aduh. Elok. Ya rezekine lagi ning Sumatera ya. Lumayan le Mbok pindah kono wae sesuk. Lah Pindah kok kono tenang wae. jenengan ra ngejak kula meneh. Wah iya ya. Tambah biaya engko moh. Wah wisan. Anu minangkani pamundutan saka Pak Amri Basuki. Nggih. Wong awak dhewe ya bar Banyumasan. ditimbalin rono ning Purworejo ning panjenengane saiki lenggah ning bau-bau Sulawesi Tenggara. Nggih. Yo dibawani ya Mbak Ayu ya. Niki Mbak Ayu ya asli Anu bojo kula nagih wau jare nyawer. Ayo sawerane iki sing penting ki nyambut gawe dhisik. Kowe lek nyambut gawe sikik lek. Lho mau mripate parak-parak. Ngono kuwi mau. Ngono kuwi to mau. Heeh. Lho semelang banget tuh nek karo duit ki. Kok gek ki ming trekmu ki an. Hah? Gek ming trekmu. Boten niki lho, delok mripate rak kaya menjoto-menjoto. Oh ki bojone dionekke menjuto. menjutuhi bathuk. Oh, Nek mripat ki mendelik. Oh, mendelik. Oh iya. Nek Ayo nyambut gawe dhisik mengko sawerane keri. niki Mbak Ayu nggih asli Kulon Progo. Oh iya, Nggih, asline si Mbak pengasih. Ayu, mriki pengasih nggih Mbak Ayu. Yen yo Nggih, tak kula kira yo makasih. piye kene wis do apa karo Mbak Ayu biyen nderekke almarhum Pak Gito Pak Kikit. Adi Sugito. Saka kelas pira nok biyen nok? Kula kelas sekawan. Oh iya. Saiki kelas piro? Saiki Kelas berat. kelas VIP. Kelas berat tak ada Kelas kan berat. soalnya gede-gede to. Dadi ya Kayak tetep gede aku toh, Mbak. ya wis PN ra apa-apa kok aku ikhlas. Iyalah. Tak peke kabeh. Ya, sida nembang ora? El Sido kok ya kaya mer jagongan wae. Jagongan sik agi mangkat. Oh, aja kalah seru ya. Yen ngandika gereng pindah guntur Ayo kancane Mbak Tatin karo Mbak Elisa ngancani joget. dasar satria prawira rama Eling eling kula eling tunungane
wong bagus kasih tekante ana maning beninge wong Purbalingga sadyan tuwa nanging ora kurang rekan terus didungke kanca-kanca. Oh nggih. Nyeket-nyeket. Wok saking sinten? Saking Pak Amrih iki mau. Pak Amrih, nggih matur nuwun Pak Amrih, berkah barokah. Nggih, amin amin. Nek keplok-keplok. Nek keplok. Nek wis dine iki Satu demi satu dipinangkani. Nggih, setunggal bakal setunggal dipun pinangkani menapa malih menika? Saiki sing saka Pak Agus Debu Kelapa. Iya. Iki ana Lestari ya, ana Pujaning Sih, ana Kitir apa? Sumilir, ana Slendang Biru. Apa ya do digarap kanca-kanca wis do tanggap. Begitu ana tulisan sing kira-kira notasine rono, langsung ana sing nulis kirimke nang grup. Iya. Apa Lestari dhisik. Sapa? Ya ben klotok, sinden-sinden ya ben nyambut gawe. Sapa? Mbak Oriza karo Mbak Endah. Sing do kulino pinggih campur sari. Ayo. Mangga Mbak Arisa. Yo dipeloke Dik. Dadi kancane Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Sepote apa sepote sing buka saka Mbah Wanda. Ayo Mbah Wanda. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah. Dalu Mbak Sangi, Mbak Limbo. Nggih, sugeng dalu Mbak Oriza. Wah wingi yo bar melu naik kapal wingi Mbak Oriza. Kula wedi mabuk aku. Kayane arep ketinggalan barang, kayane ditinggal bis, liyane do mangkat Oriza ilang dhewe. Panggil Mbak ping 3. Waduh, ha iki gek dipanggil. Ya piye? Lah kowe iki blanja apa ngopo? Lah kayane iki lagi wae kok ndang dipanggil wae. Ning kamar mandi apa ngopo? Kok yo dangu. Rat muncul-muncul nggih. Mbak Indah sehat, Mbak? Alhamdulillah Kak. Ya ampun iki mau yo saka ngendi nyanyi kayak iki sih wayangan paringi sehat Mbak Indah. Alhamdulillah. Panjenengan juga. Iya. Mbak Tati juga sehat selalu. Ya, amin alhamdulillah. Temanggung jauh-jauh Kulon Progo. Nggih. Mas iki mike Mbak Indah tolong diunggahke sithik Mas ben ketara lek omongan ya. Kabeh Mas. Kabeh. Ya ini agak berat Mas. Ya. Menika Lestari Pak Dalang. Lestari. Lestari dikasih. Aduh. Penyanyinya siapa Mbak Elisa? Ada Indah Suaraswati, ada Oriza Widyasari. Ha iki gandeng nang Kulon Progo iki sesuk sinden-sinden ya diampirke Mbak Tatin. Nggih monggo katuran pinarak wonten gubuk kula Mbak-mbak sinden sedaya kemawon kalian ndoro-ndoro wiyaga menika. Nanggon aku tak kon nggodhog wedang dhewe ning ya. Mbel. Nek nawar iki ya mau ora saiki ya Pak Geter. Sadurunge teko iki ya kon mampir. Aku tak ngerangi umbah-umbah kayak memeni anu kuwi mau. Kowe ya pengen to? Pengen ero. Memeni tendo. Piro to? Menghibur Pak Sutar. Iya. Ayo Lestari, monggo Mas. Ayo. Spesial masyarakat Ngesti Harja. Kulon Progo.
Nek ngene iki rak rata. Rata, mboko Sing 2, mboko kanca-kanca 1. sinden yo Iya. melu nembang. Udah Nggih. maju. Wah, wis akeh iki Mbak Tatin. Nggih dipun Mboten pinaken. apa-apa. Ngomongnya ndak Ayo utang. saka Agus Debu Kelapa kok ya. Iya. Apa meneh? Ana kitir sumilir iki mau. Kita Nggih. sebentar. Kali sintan. Kalau karo Mbak Ani Dianawati. Mbak Ani Dianawati. Ben diapit karo Mbak Elisa karo Mbak Siap. Tatin. Yo, nak yo. Mbak Ani. Heeh. Ayo Bune. Bune. Sepote ngene apa? Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan, bareng-bareng lambe abang terus kekiwal. Ruliane, Kok aja ngece. aja ngece, lamun ngece, gawe tembe burine. Ruliane, aja ngece, aja ngece, lamun ngece, gawe tembe burine. Kang Dalu. Wilujeng dalu. Iya, Mbak Elisa. Mbak Ani. Nggih, pripun kabare sae nggih? Sehat. Sehat, nggih. Selalu cantik tambah cantik setiap hari, setiap malam. Amin. Nyaosaken menika wonten pamundutan Kitir Sumilir Mbak Ani. Nggih, Mbak Ni. Nggih. Pun digarap ta? Mpun iki wan tasine wis dikirimke. Nggih. Pelok barang Pak Din. Nah. Iya, iki mau WA karo aku. Kula kitir sumilir mawon. Ayo. Oh, tadi itu udah absen ya. Oh iya. Ya wis ben kabeh ben rata. Iya. Nggih. Ya iki mau notasine wis dikirimke. Kanca-kanca ki ceket kok apa kae. Yo, kaya ngapa coba? Sik, Mas. Salah Pak. Oh, stop. Mas. Nyatane niki loro ati kali Loro Pak. ati 2. Iya. Ini kitir Kitir sumilir. Sumilir. Oh. Ini Pak ini. Sing ngirimi notasi sapa mau? Loro ati 2 ini. Ya. Kitir Sumilir. Wis garap lho kanca-kanca. Sing lagune anganku ngambur anambos megon tak gundung dududung. Ngitung ngelinteng. Oh, berarti pelok 6 kuwi. Dong deng deng dong dong deng dong deng deng dong deng dong. Jipat 4 rupat ji kan. Wis dadi wis Yes. langsung buka celuk wae tampane kendang. Ah, dadi. Yo, langsung celuk wae Bu Ani. Ji 4 rupat 4 jiah ngono kuwi. Ya. Hanganku nglembarahan embus mega nyitong lintang daeng bulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak kirimi kidung saking jantung Ngitan lunglungan kang rerambatan amu swara sarang raket jiwaku
iki mau le ngirimi notasi le juduli kleru kok ya. Oh ngaten. Le Mboten juduli apa-apa. kitir sebelir jebulane iki mau apa mau? Lorati dua. Lorati dua. Nek yo apik digarap ya apik wae. Bagus. Ning kleru sak judul iki mau. Nggih, kantenan lagu sak menika niku werna-werna. Werna-werna. Dadi sing iki urung Urung apal wis apal. jedul sing Ana iki meneh. meneh. Iki urung apal jedul dadi pusing yang mana. Jedul meneh. Jedul Iya, meneh. meneh. Ya iki mingkari pujaning sih karo Selendang Biru. Wah. Ya mingkari Selendang Biru sing klasik apa sing dangdut? Ya mestine sing dikersake sing dangdut. Nggih. Sing dangdut. Sing dangdut pun digarap dereng. Wes iki notasine wis dikirim. Oh, nggih. Muga-muga ora Saya salah sampun. judul meneh. Oh nggih. Karang saking kok kaya notasi kok ya. Nggih. Jadi ini kleru le ndelok tidak masalah. Ya, berdua karo Mbak Elisa, Mbak Tatin ya. Nggih, Ya, siap. terus. Karo sapa? Karo Bu Pras apa? Bu Karo Pras? kanca sapa? Milih. Mbak Neti. Ya, Mbak Neti ora apa-apa ya. Hah? Ora iso. Oh. Ya. Ya piye loro sike, mengko Nggih. sing Mbak sing liya sing durung mengko dipilihke lagu liyane. Nggih, Ya. siap. Karo Lili, Pak. Ayo Mbak Lili, ayo Mbak Lili. Kok dadak bayar apa ora iki? Ayo aja kok ya. Apa? Yo, kaya ngapa digarap Selendang Biru. Nah, biru nggih. Nggih. Siap. Jogeti lho, Tin. Kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa enggal ngomong apa tinggal tresnanku Ayo, Tin. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja mbak kenali
lagene iki ya dadi. Dadi. Ya bener kaya ngendikane Mbak Tatin mau ya lagu iki saiki werna-werna. Werna nggih. Niku sing anyar pujaning sing niku Janing sing anyar. paling baru. Ya, diselani dhisik. Nah, sapa? Mbak Neti, Mangga, mangga, Mbak mangga. Wahyu karo Bu Prastiwi. Ya. Oh nggih. Yo, seperti apa? Ayo dispoti nganu Mas Bimo. Bal-balan wae Mas Bimo. Yo. Wah, telu saiki. Trio. Trio apa ini? Trio libel. Trio libel iki apa yu? Libel iki ning Pak Pola. Ayo nek yu pras yo tegel ngono. Oh, lah jelas. Ora apa-apa tok Selamat leh kok yu malam apa-apa. Bu Nggih, selamat malam, Nggih, Mbak. ketemu Berjumpa lagi. lagi. Ya, masih cantik aja. Iya, tapi kita beda kelas. Iya. Kok beda kelas ngapa? Maksudnya piye? Berarti muni ketemu lagi tapi kita beda kelas. Emangnya aku kelas apa? Kamu bintang, Kamu? saya bintang 7. Obate iki. Tangan sama-sama ya. Ning panjenengan iki Yu Prastiwi iki diarep-arep karo Pak Lurah lho. Oh nggih toh. Wingi ditakoki karo Pak Lurah, "Bincang Bu Prastiwi wonten to?" "Oh, wonten Pak aku." Ada di Pak mana? Lurah yang jumeneng wau. Oh, sing sepuh mau. Nggih, pas nek kalih kula nggih Pak. Tuwa do tuwa. Nggih. Ayo penggemarku sak mono-mono kae kok ya. Iya. Ya lagune iki mau dangdut terus ya dangdut terus meneh. Heeh. Nggih, napa niki lagune? Diselani dangdut sing slendro, Mas. Ya apa? Madiun Ngawi. Ya. Nggih. Rale sapa? Rale ben Mbak Neti sing iso mendayu-dayu. Asik. Saya duduk ya, Mas. Boleh, monggo. Saya juga mau minum dulu ya. Oh iya. Monggo Ben silakan usul. trio-trio. Mbak Elisa karo Mbak Tatin ben usul meneh. Ayo, Rale Mbak Neti sing mendayu-dayu. Yen aku. Ayo, Bu Net. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang senengmu ning atiku. Ya. Yo, Madiun Ngawi. Terminal Ngawi
Matur nuwun Bu Pras, Mbak Neti, Mbak Wayu.